Swaramu krungu luwih merdu, nalika lambemu ditutup. Suaramu terdengar lebih merdu, ketika mulutmu ditutup. Bodoh kok diingu, ngingu sapi wae banjur bisa lemu. Bodoh kok dipelihara, melihara sapi tuh baru bisa gemuk. Nek mangan konco ojo lali tambahono sego, ben tambah wareg. Kalau kamu mau makan teman, jangan lupa tambahkan nasi, biar makin kenyang. Omonganmu koyo parfum isi ulang, ambune wangi nanging sayange palsu. Omonganmu seperti parfum isi ulang, wangi sih, tapi sayangnya palsu. Yen kowe pingin nyaman, monggo pacaran wae karo sofa, sing biso nyaman kapan wae. Kalau kamu ingin merasa nyaman, silahkan pacaran saja dengan sofa, yang bisa buat nyaman kapanpun. Mesti ne kowe kesel, amarga kowe kudu nganggo make up ning rong pasuryan bebarengan. Pasti kamu capek, karena harus pakai make up di dua wajah sekaligus. Pacaran kuwi karo AC, sing iso gawe adem terus. Pacaran itu sama AC, yang bisa dingin terus. Kowe kiro pacarmu ahli IT, sing bisa kowe kode-kode terus. Kamu kira pacarmu ahli IT, yang bisa kamu kode-kode terus. Ojo lali nggunakake deodoran, ben setio saben wayah. Jangan lupa pakai deodoran, biar setia setiap saat. Yen ora ono chat grup WA, bisa ugo HP ku wis aku museum ake. Kalau tidak ada chat grup WA, mungkin HP ku sudah aku museumkan. Aku nganti lali yen duwe pacar, amarga dheweke ora tau menehi kabar. Aku sampai lupa punya pacar, karena dia tidak pernah memberi kabar. Duh Gusti, kulo sumerep menawi bondo puniko namung titipan, nanging tulung titipaken bondo puniko, dateng kulo ingkang kata. Ya Tuhan, saya tahu kalau harta itu memang titipan, tapi tolong titipkan harta itu pada saya lebih banyak. Kangen kuwi abot, aku ora bakal kuat, jarno kowe wae. Rindu itu berat, aku tak akan kuat, biar kamu saja. Indonesia kuwi ora ono musim adem, nanging kok bisa seadem iki yo. Ojo kowe bule. Indonesia itu gak ada musim dingin, tapi kenapa kamu bisa sedingin ini ya? Jangan-jangan kamu bule. Biso aku kudu turu disek, amarga pranyoto etok-etok seneng kuwi ngesel ake. Mungkin aku harus tidur dulu, karena pura-pura bahagia itu melelahkan. Kowe kudu sinau soko tuyul, naliko makaryo dheweke ora katon, ora butuh jabatan, ora butuh aleman, nanging kasil kang dipikolehi ceto akeh. Kamu harus belajar dari tuyul, ketika bekerja dia tidak terlihat, tidak butuh jabatan, tidak butuh pujian, tapi hasil yang didapatkan jelas banyak. Getun kuwi mesti tekone ing pungkasan, yen diwiwiti jenenge pendaftaran. Penyesalan memang datangnya di akhir, kalau di awal namanya pendaftaran. Wong ngomong tresno kuwi wuto, nanging nyatane bisa ndeleng endi sing gateng, endi sing olo rupo. Kata orang cinta itu buta, tapi nyatanya cinta bisa melihat, mana yang tampan, mana yang buruk rupa. Yen ono sing ngomong kowe olo, ojo dilebokno ning jero ati, durung mesti wong kuwi ngomong goroh. Jika ada yang berkata kamu jelek,
jangan dimasukkan dalam hati, belum tentu orang itu berkata bohong. Tanso bersyukuro, senajan kowe elek. Selalu bersyukurlah, meskipun kamu jelek. Kowe ngerti pora, kok zombie seneng teko karo nyerang rame-rame, amargo yen dewekan kuwi jenenge zomblo. Kamu tahu tidak, kenapa zombie suka datang dan menyerang ramai-ramai? Karena kalau sendiri itu namanya zomblo. Kuwi sing biyen ngomongake ora bakal lungo, tulung kunci wae lambene. Itu yang dulu pernah bilang katanya gak akan pergi, tolong kunci aja mulutnya. Boro-boro pengen duwe pacar, duwe pulpen siji wae ora tau awet, ilang terus. Boro-boro mau punya pacar, punya pulpen satu aja nggak pernah awet, hilang mulu. Pranyoto tikungan konco luwe landep, tinimbang arena balap yo. Ternyata tikungan teman lebih tajam daripada tikungan arena balap ya. Carene janji digowo mati, tegese matimu ora bakal ayem, yo, amargo wis kakean janji kang kowe omongake marang aku. Katanya janji dibawa mati, berarti matimu gak bakal tenang, ya, karena sudah terlalu banyak janji yang kamu ucapkan buat aku. Ayu sih, nanging gelem bagi-bagi. Cantik sih, tapi rela bagi-bagi. Wong ayu kuwi ono sing apik, ono uga sing munafik. Jarene katresnan kopi, nanging jaluke mung dimanisi. Katanya pecinta kopi, tapi mintanya dimanisi melulu. Sawetoro konco koyo duit receh, pasuryan loro lan regane ora akeh. Beberapa teman seperti uang receh, bermuka dua tapi nilainya tidak seberapa. Ora perlu nginaporo jomblo, pacarmu wae yen ketemu sing luwih keren setitik, langsung ngaku jomblo. Gak usah menghina para jomblo, pacarmu saja kalau ketemu yang lebih keren dikit, langsung ngaku jomblo. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.